Kaluhur yang maha agung mugi yang sal pitulung mugi yang sal keselamatan saking kula separakan. Seni organ tarling citra nada dipimpin dumateng Mas Rian Ardiansen alamat desa Kim Desa Temukrep Kecamatan Larangan Kabupaten Tiga Dua Brebes. Lalampahan cariyosan ing dalu puniki ku serencangan nyuwun agung pangapunten ning pangapunten nyuwun jembar ning pangapur sekate dosa kawula maklum kula manusia biasa kurang panggo dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali duh pahajang turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati rumpingkan di bumi alam pahajat di bumi alam kami menghormati Bapak Hajat sering Ibu Hajat bolas palimanan wis lawas kulak kelingan kulak kelingan kira ngirang maning rerangken melu nyawang sing kaduan dupa cas mudi aja lali mas lawas. Sekarang sing duwe alae kedi ngorak lanen wabali dewenge dukang wardi sarang mas didine keding minang kasing duwe ela dewe sing paling sayang sing paling emang.
awase dan ora kelakon, Ibu RT ora kelakon. Kangge ngormati Ibu RT dhewek, minangkasing duwe transit Ibu RT. Sekarukir gambar watu bulan pisan, maka ya kacu. Najan salah tetep pingganku, sing lair anggar mungkiri batine mah tetep ngakoni. Kayu petak mah kayu turi, ora betah ditinggalkan. Eman-eman mau meduluran, tekaning warase aja tekaning patine. Duh, mundur ke tengah, bapak jasmu dising ditembangi. Sarang ibu nini ngekedik, jam pulas paling manan bu nini. Wislawas kulak keningan, kulak keningan. Duh, mas raka mareta, minangka masing ditembangi. Minangka masing paling sayang. Udang barat macam kurangi, edang keparat masih mending lagi kang dini. Duduk kelingan kenang gantengi, kelingan kenang kasih sayangi, kasih sayangi. Kau jalan maka inginan, ngaupi mati sorwi tergaya. Bisa edan bisa kilingan, bagi desa pinter makanya. Wodong nyurat mati basi nempangi, spining pikiran. Yang dipikir selawase, kayak gagas spining pikiran. Jawa gendong kaya isin kaya mirang, duh aduh sayang. Kaya isin mah kaya mirang, udang krimis madalane lembur balik kemah nonton wayang. Turun tangis masa jerone kubur, bonggane mah ning dunya orang lakoni salat sembahyang. Bapak jas mudi sareng ibu sebilang patile telu, patile telu. Wong kene dudu wong kene, yen wangsul mangan kulane melu. Yen wangsul mangan kulane
sulingan maning sulingan suling sing kelingan maning kelingan yo manroket titing galungan titing galungan di beling mawadat toyang kudu eli waktu semana kudu eli waktu semana kudu eli waktu semana mama ki biru ki mama diwase dan norak kelakon norak orang ibu nining ibu
Kira-kira mani rara sapa woke panggonan ega kang siji kering kang siji cili tunggak jati lebon pari bawati kadangar mangsawani ada beledak-beledak ikita iku wong loro sing gawe kusik maring ketenangan aku bocah lorong pilu tak ditolong mak terima kasih sang guru yang makawanan memang maha yang suci rata denawa paling-paling bawa yang singa kalau-kalau ingin perjalanan yang ingsun apa tujuan yang singa sehingga mari awakku kalau-kalau ingin perjalanan diri yang ingsun Nusa apa sila tempat ing panggonane kita tempat iji dari saya kisiran ingin beli lunga maringa waku harap tak sikir aku awas pasang dada nincira manusia
pujian kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Kuwasa. Kawuhun yang Maha Agung mugi angsal pitulung, mugi angsal keselamatan saking kula separa kancana. Seniman lan seniwati manunggali, manunggali budaya seni kang wajib diati-ati. Seni organ taring citra nada dipimpin umateng Mas Rian Ardiansan alamat desa King Desa Temukrep Kecamatan Larangan Kabupaten 32 Brebes. Lalampahan cariyosan ing dalu puniki ku serencangan nyuwun agung pangapunten ning pangapunten nyuwun jembar ning pangapura sekate dosa kawula. Dari mana datangnya lintang dari sama turun ke kali dupa hajar turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Rumpingkan di bumi alam pahajat di bumi alam. Kangen hormati bapak hajat sering ibu hajat bolas palimanan di silawas kulak kena kulak kena kira ngirang maning rerangken melu nyawang singkadoan dupa cas mudi aja lali mas silawas. Sarang sing duwe alae keding ora kelen wa bali de bengi
Kang Wardi sarang Mas Didine Keding minang kasih duwe elma dhewe sing paling sayang sing paling sing duwe pacar setegi kedi sedan ora kelakon ibu RT ora kelakon kangge ngormati ibu RT dhewek minangka sing duwe transit ibu RT sakarukir gambar watu belan bisa maka ya selamat.
Mas Mudi sareng ibu Nining Ekeding lele madudu lele sebilan patile telu patile telu wong kene dudu wong kene yen wangsul mangan kulan meme
siapa bisa menolong kita. Ditulung terima kasih, ditulung kondi beling mawadnya toya kudu ini waktu semana kudu ini waktu semana kudu ini waktu semana sekarang ibu nining ibu nining ibu nining. Kira-kira manik rana siapa woke perutnya wang masih kakuan ibu nini ibu nini ibu nini siling panggonan enggak kang siji keri, kang siji cili. Tunggak jati ni pesan. Yang dah asing nanya apa? Kata ngerman sawangan. Lebon paribawati. Kata ngerman sawangan. Ada pelirak pelirak kita. Kata ngerman sawangan. Iku wongur sing gawe kusing maring ketenangan aku. Siapa bisa menggulung peyang? Peyang digulung mah berkibar lagi. Siapa bisa menolong? Bocah lorong rindu tak? Ditulung bocah lorong rindu tak? Ditulung mah terima kasih. Aku sangat kurian makawanan. Rota Denawa paling-paling bawa yang singa kalau-kalau ingin perjalanan yang ingin apa tujuan yang singa sehingga mari awaku kalau-kalau ingin perjalanan diri yang ingin dosa apa sila tempat yang panggonan kita tanpa izin. Dari saya kisiran ingin beli lunga paringa waku harap tak sikir aku awas pasang dada dan sira manusia. Thank you.
kanuhun yang maha agung mugi yang sal pitulung mugi yang sal keselamatan saking kula separakan seni organ taling citra nada dipun pimpin umateng Mas Rian Ardiansan alamat desa Kindesa Temukrep Kecamatan Larangan Kabupaten Tiga Dua Brebes. Lalampahan cariyosan ing dalu puniki ku serencangan nyuwun agung pangapunten ning pangapunten nyuwun jembar ning pangapura sekate dosa kawula. Dari mana datangnya lintang dari sama turun ke kali duh pahajang turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati rumpingkan di bumi alam pahajat di bumi alam kami menghormati Bapak Hajat sering Ibu Hajat Jambolas palimanan di selawas kulak kenian Kirong-kirong maning rerangken melu nyawang singkadoan dupa cas mudi aja lali mas selawas. Sekarang sing duwe alae keding ora kelen wa bali dewe tukang wardi sarang mas didine keding minang kasing duwe ela dewe sing paling sayang sing paling emang
wase dan ora kelakon ibu RT ora kelakon kangge ngormati ibu RT dewek minangka sing duwe transit ibu RT sakarukir gambar watu belan bisa maka ya kacu najan salah tetep blingamu sing lair anggar mungkiri batine mah tetep ngakoni kayu petak mah kayu turi duluran tekaning warase ajat tekaning patine duwong duk tengah bapak jasmu di sini ditembangi sarang ibu nini ngekedit jam pulas paling manang bu nini wislawas gulak keningan masrak kamareta minangka masing ditembangi minangka mang sing paling sayang udang barat macam kurangi edang keparat masih mending lagi kang dini duduk kelingan kenang kelingan kenang kasih sayangi kau jangan makanginan ngaupi mati sorbi terkaya pisangnya dan pisang kelingan si nepangi kayang-kayang gagas baining pikiran yang dipikir selawase kayang gagas baining pikiran kaya isin kaya bilang bu aduh sayang kaya isin makanya bilang udang krimis madalane lembur balik kemah manonton wayang turun tangis masa jerone kubur bonggane mah ning dunya orang lakoni salat sembahyang bapak jas mudi sarang ibu nini ngegeding lele-lele madudu lele sebilang patile telu patiliten wong kene dudu wong kene yen wangsul mangan kulane melu yen wangsul mangan
sulingan maning sulingan sulai Yaman roket ditinggalungan Bendi beling mawadat koyang Kudu ini waktu semana Mama, singgung dan balik ke mama. Tiwa sedan